العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد إنريكي Kawula ngaturaken puji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukrulillah. Ing menapa kawula lan panjenengan ngantos ing dinten menika, ngantos ing detik menika dening Allah Subhanahu wa taala tansah pinaringan tetep Islam, tetep iman. Pinaringan nikmah sihah wal afiyah. Pinaringan seger waras. Pinaringan sempat wekdalipun saged sami-sami rawuh. Saged sami-sami kempal wonten ing menika majelis inggih menika majelis zikir dhateng ngersanipun Allah majelis nyuwun ngapura taubah dhateng ngersanipun Allah majelis halal bihalal ing riki kelayan sebab berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in soho berkahipun sultanil awliya sayyidina syekh Abdul Qadir al-Jailani wa sayyidina syekh Muhammad Uthman al-Ishaqi radhiyallahu anhuma soho berkahipun para guru-guru berkahipun para bini sepuh berkahipun sedayanipun arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat mugi-mugi kawula lan panjenengan keluarga kawula lan panjenengan sanak famili kawula lan panjenengan soho anak pitung turun kaulolan panjenengan ngantos dumugi yaumil kiamah pinaringono agungipun rahmah dening Allah pinaringono loberipun maghfirah pangapura saking ngersanipun Allah pinaringono barokah piraningono karomah wonten ing ngersanipun Allah ing dalem kawulan panjenengan angsalipun ibadah dumateng Allah angsalipun zikir dhateng ngersanipun Allah ing dalem angsalipun berjuang kranten Gusti Allah mugi-mugi pinaringono tambah cinta dhateng Gusti Allah pinaringono tambah makrifah ngerti ngerteni dhateng ngersanipun Allah pinaringono tambah parek dumugi wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala
ugi ing dalem angsalipun kawula lan panjenengan ngadepi gesang menika, ngayahi kebetahanipun gesang menika, ing dalem memperjuangaken gesang menika, mugi-mugi pinaringan selamat, mugi-mugi pinaringan aman, saking pinten-pinten bilai, saking pinten-pinten musibah, saking pinten-pinten kerisaan, saking pinten-pinten gangguan, saking pinten-pinten kezaliman, langkung-langkung saking pinten-pinten fitnah, langkung-langkung saking pinten-pinten fitnah, saking pinten-pinten fitnah, ma zahara minha wa ma batan, ugi mugi-mugi kula lan panjenengan ing dalem nyekapi kebetahan gesang menika pinaringono gampil rezekinipun, pinaringono lancar sedaya urusanipun, pinaringono keleksanan sedaya hajatipun, ing wusana mugi-mugi pikantuk ridha saking ngersanipun Allah, ing dalem wekdal ngadepi pejah pinaringono mbekta iman dhateng ngersanipun Allah, mbekta iman dhateng ngersanipun Allah, mbekta husnul khatimah, lajeng wonten ing alam kubur mugi-mugi kula lan panjenengan dipun papak dening para guru-guru, dipun papak dening para wali-walinipun Allah, dipun papak dening para kaula-kaulanipun Allah ingkang saleh, dipun papak dening tiang sepuh kekalih, lajeng kawula lan panjenengan diajak sesarengan dipun panggihaken kelayan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mugi-mugi panjenenganipun Kanjeng Nabi saged nampi dhateng kula lan panjenengan kelayan penampian ingkang bingahaken, lajeng panjenenganipun kersa paring syafaah, kersa paring syafaah, perto paring syafaah pitulungan dhateng kawula lan panjenengan ing wusana panjenenganipun kersa ngajak kula lan panjenengan sesarengan mlebet dhateng swarganipun Allah, mlebet dhateng swarganipun Allah, mlebet dhateng swarganipun Allah, ing dalem swarganipun Allah, mugi-mugi kula lan panjenengan saged mirsani indahipun Allah, saged mirsani sampurnanipun Allah, saged mirsani keagunganipun Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kala wau dalu kawula utak-atik ingkang kawula utak-atik pinten-pinten dawuh ingkang sampun dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala, pinten-pinten dawuh ingkang sampun dipun dawuhaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pinten-pinten
ingkang dipun raosaken para wali-walinipun Allah ing dalem angsalipun berangkat dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Punapa ingkang saged-saged kawula utak-atik menika mugi-mugi ndadosaken manfaat dateng kula lan panjenengan, dadosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan, saklajengipun dipun naungi, dipun lindungi, dipun tuntun dening Gusti Allah kelayan pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala sampun dawuhaken, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ringkesipun dawuh, para jin menungso niku dipun dadosaken dening Gusti Allah boten amung supados saged ibadah, supados saged mangawula dateng Gusti Allah. Saklajengipun dados ngerti sinten piyambakipun, ngerti dateng sinten pangeranipun, saklajengipun napa ngertosi, ngerteni, nampi dateng punapa-punapa ingkang sampun tinakdir dening Allah Subhanahu wa taala. Nika ingkang pokok. Dipun walak-walik kewontenan kawula lan panjenengan boten wonten malih namung wonten sekawan keadaan utawi kewontenan. Menawi boten bekti taat dhateng Gusti Allah, tentu napa duraka maksiat dhateng Gusti Allah. Menawi mboten bingah, tentu ngadepi susah. Dipun walak-walik sekawan menika napa kula lan panjenengan napa monggo dipun bangsulaken siap nampi dateng nopo-nopo ingkang tinakdir dening Gusti Allah. Keranten menika dhaipun Gusti Allah malih wonten ing Al-Qur'anul Karim dawuhaken napa? Fastabiqul khairat, balapen. Ya. Siap-siap no, yeah. Di sengkak-sengkak no, ojo sampai kalah, ojo sampai keri ing dalem nopo madep dateng kesae kesaenan. Namung dipun napak-napakaken kemawon gawan kula kali panjenengan niku kados ingkang sampun dipun dawaken dening Gusti Allah
wonten ing Al-Qur'anul Karim inggih menika zuyyina linnas hubbus syahawat. Iki gawan kula kali panjenengan napa dihiasi dening Gusti Allah napa selalu seneng nuruti syahwat. Niki gawan kula kali panjenengan. Syahwat-syahwat sing rupi napa? Minan nisa'i. Kita gampang kepincut wong lanang karo wong wedok, wong wedok karo wong wong lanang dinapak-napakaken. Puntah masih disebut-sebut Allah, Allah, Allah. Mek pun ketok wong ayu niku rodok kelilipen. Gini apa mawon? Puntah. Pun gawan kula kali panjenengan niki. Ben? Ingkang nomor kali kulolan panjenengan beto gawan napa wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddah seneng ngumpulno dunya bro dunya brono bon. Ingkang nomor tiga napa wal khailil musawwamati seneng jaran-jaran sing sae munggo sakniki napa jeneng kendara punta mboten enten tutuke napa kula kali panjenengan niku napa pun kenek penyakit model. Model itu mboten tentu tuke. Nggih napa mboten? Masih yo larang. Mek modele niku mboten taun sakniki. Kepencut kok. Ben. Lajeng ingang nomor sekawan wal an'am. Nggih. Seneng nopo hayawan-hayawan, peternakan-peternakan. Lajeng ingkang nomor sinten? Nomor gangsal wal hars seneng kebon-kebon. Gitu. Numpuk-numpuk teng mriku sedaya. Daipun Gusti Allah, zalika mata'ul hayatid dunia. Kabeh niki cuma kanggo keuripan kesenengan dunia tok. Wallahu indahu husnul maaf onok ngersanipun Gusti Allah niku napa sak bagus bagi su napa besok nggon balik dateng ngersanipun Allah. Ben. Dawuhipun Gusti Allah ingkang sampun kawula aturaken kala wau. Cara gampilipun dipun kempalaken wonten ing dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dawuhipun Kanjeng Nabi napa? Badiru bil a'malis shalihah. Mek uwong iku ape nglakoni kebagusan ayo ndang-ndang. Zaman karikula niku kadang-kadang niku sing kathah mundur maju napa mboten? Nen? Mundur ma maju. Gitu. Napa malih sing barakno mundur niku sak njaba panjenengan? Wong awak mawon niku mek ditakokno waktu digawa ibadah niku. Nggih ta?
dirasakno ngulet titik niku krasa pegel kabeh rasane, rada lara ya. Kok rada kaku sikil niku. Enten mawon ing mongko wau saderenge rencana ajenge ibadah niku mboten enten napa-napa, gara-gara taren niku mbarakno wurung. Gini apa mboten? Niki. Nggih. Lah mek niki ngantos kedadosan kados pundi dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fasatakunu fitnatun kakito illailil muzlim, bakal kene ujian kula kali panjenengan, bakal diganggu kula kali panjenengan. Diganggu napa? Ing dalam penggangguan kala wau kados pedhot-pedhote bengi peteng si ingkang mekaten kala wau. Artosipun napa? Paling boten napa malih dereng berangkat, senajan berangkat sisan atine boten saged estu teng Gusti Allah. Niki lho. Waktu takbir iso temen khusyuk teng Gusti Allah, hadir teng Gusti Allah, barang maca Fatihah rodok goyang. Gini apa mboten? Fatihah beres, ruku'e terganggu. Ruku'e beres, iktidale terganggu. Gini apa mboten? Enten mawon. Gara-gara nopo? Gara-gara awal berangkat kala wau napa mboten dipun temen temeni. Niki lho, sik tawar menawar kari Gusti Allah. Nggih, paling mboten engko. Niki lho. Niki lho. Kok dhisik. Nggih. Saking nemenipun gangguan ngantos panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuhaken, yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, isuk sik kuat imane, sik iso iling menyang Gusti Allah, manjing sore wis gak kuat imane. Niki lho. Sore kuat imane. Nggih, saged estu teng Gusti Allah, manjing isuk pun boten kuat malih iman. Niki gawan kula kali panjenengan. Napa? Ya bi'u ahaduhum dinahu bi'aradin minad dunya. Mergo kula kali sampean niku napa? Ing dalem angsalipun madhep teng Gusti Allah, tawar menawar dipun urup klayan pentingan duniawi. Duniawiyah engkuk wae. Nggih napa mboten? Engkuk dhisik. Pekerjaan iki durung tak tutukno. Kira-kira mek pun tutuk barang temen sembahyang, ojo mane durung tutuk. Kira-kira tutuk temen iku iso khusyuk napa mboten? Napa male dereng tutuk ngrasa ninggalno. Ben niki napa? Mergo kula kali sampean sik dereng saged cepak-cepak, sik dereng saged nyiap-nyiapno temen berangkat dhateng ngersanipun Allah. Sik cuma enak-enakan tok. Niki. Ben. Ya. Gawan kula kali panjenengan. Cuma nggawa ing dalem berangkat teng Gusti Allah niku napa? Beto sekawan. Siji nggawa nafsu. Nomor loro nggawa akal. Nomor tiga nggawa ruh. Nomor sekawan betosir siri rahasia saking ngersanipun Allah.
Nafsu, akal, roh, siri niku asale niku padha mawon. Mboten enten bedane. Artosipun napa? Latifatur Rabbaniyah. Kabeh niku menungko napa? Rahasianipun Allah sing alus saking ngersanipun Allah. Tapi barang pun sekawan niki melebet ya, pinanggih gatuk kelayan jasad ingkang kasar kados mekaten menika, sekawan menika napa timbul napa jeneng sing beda-beda. Oke. Terus pundi bedanipun? Mek kewontenan kula kale panjenengan niku selalu peteng. Dipun petengi namung nuruti syahwat mawon. Nggih. Mboten kepingine sing disalakno niku. Menungsa niku mesti nggada kepingin. Mesti menungsa niku mesti nggada kepingi. Mboten kepingine sing disalakno niku. Cuma kepinginan niku diberto teng pundi niki lho. Mek kepinginan niku cuma nuruti syahwat. Mek kepinginan niku cuma nuruti maksiat dateng ngersanipun Allah. Niku jenenge kula kali sampean senajan wujud menungso, tapi jenenge cuma rupa nggawa nafsu. Ngeten ta, Mbon? Niki lah mek sampe ya, nafsu jiwa kula kale panjenengan niku ngantos saged panjenengan tarik, panjenengan iket, panjenengan taleni, ojo sampe cuma nuruti syahwat ngelakoni maksiat dateng Gusti Allah. Wiwit kula kale panjenengan niku nopo kenek dijenengi uang sing duwe akal. Ngeten tok mawon kok. Kira-kira sampean niki enggak ada akal napa mboten? Tentune enggak ada. Kita. Napa saged kula kali sampean sakniki pasti jawab mek kula kali sampean niku napa? Ing dalem ngadepi urip niku tentu selalu nggunakno akal. Mboten tentu. Ben akale enggak ada, tapi nggunakno akal, mboten tentu. Nggih napa mboten? Kadang-kadang mboten trimo akale, elmune gak diakoni. Darine pinter, alim, duwe ilmu. Lah kok ngono? Lah niki lho, berarti napa? Niki padha karo wong gak duwe akal, ya berarti gak duwe el. Ben kira-kira sampean kepingin duwe akal napa mboten? Dawuhipun al-Imam Ibnu Athaillah radhiyallahu an. Yu'raful 'aqil bi salasin. Mek wong iku ngaku-ngaku dekne duwe akal, terus semua perjalanannya itu dengan akal yang sehat. Mek uang iku wis iso netepi telung perkara. Siji bimalakatihi li nafsihi indas syahwah. Mek pun awake saged nguasani. Nguasani napa? Waktu timbul syahwat, kepingin ngene, kepingin ngono, kepingin lapa aku kepingin merono. Apa kepentingane? Apa manfaate? Apa hikmai? Wong gak ono manfaat, gak ono hikmai. Olah apa aku merono? Moh, niki berarti kulo kali sampean nopo duwe a? Gak napa kira-kira?
Gitu. Jadi sampan ngelencer-ngelencer niku mboten tentu, sampan nggo wakal sehat niku mboten tentu. Sing kathah kula kali sampan niku napa? Kaya wong napa? Kaya wong haim. Napa wong haim niku? Kaya wong nglindur. Gina mboten? Ngalor ngidul. Gitu. Ayo nang TP. Ayo nang pundi? Gitu. Ayo nang napa niku? Napa niku? Delta, gitu. Ayo nang pasar atom. Kadang-kadang niku kadung kebebeng, ati sumpek. Gak enak kabeh, apa oh? Ayo nonton biskop. Enten, mari nonton, susah mana? Gini apa mboten? Mboten sakit. Mergo dhaipun Gusti Allah niku napa? Fafiru ilallah, melayu menyang Gusti Allah. Sing seneng nglencero. Nontono misali nek panjen kepaksa tapi diniati krana Allah. Ya Allah, kula bosen ya Allah, kula mboten enak ya Allah, kula kok ngeten ya Allah meibadah ya Allah. Pun tinimbang kula niku bosen ngeten ya Allah, wong panjen sampean ya Allah sing gawe kula niku enggak ada sifat bosen, kula tak nglencer supaya mungkin kula saged temen ibadah zikir teng panjenengan. Lho niku jenenge napa? Insyaallah ngilangno su sumpek ayo ndelok orkes. Teng mriku sampean mboten kok waras sumpeke mboten. Niku saking tepake lali sampean kare sumpeke. Barang pun balik, balik mana sumpeke? Nggih napa mboten? Niki lho, dasare niki lho. Siji. Nggih. Sing jeneng wong sing duwe akal, sehat, sing nomor loro napa nipu? Wabi malakatihi linafsihi indal ghadab. Waktu murang muring niku saged nguasani. Kadang-kadang kula kali sampean saged nguasani sakniki, tapi hati-hati kok kon ya. Nggih ta, niku mboten nguasani niku, niku campur napa unek-unek niku dendam niku. Nggih ta? Niki lah. Kira-kira sampean niku napa? Gelek murang-muring napa gelek sabare? Nen? Nen? Gelek murang-muringi napa gelek sabare? Sabare, waduh. Nen? Angel kula kali sampean niku. Nggih ta, sing kathah niku gelek murang muri, murang muringe. Mek pun sing gelek murang muring sampean gelek maca surat Insyirah. Nggih ta, wong pancen murang muring niku nggih, sababe niku pancen enten, pancen gawane enten. Mek pun gawane aja disengeni wong murang muringan, wong pancen asline kok niku mboten luntur kok. Nggih ta. Tapi enten uang orang muring ini ku nopo sing kata mergo nopo boten kena kesenggol titik. Kenapa boten? Oleh boten kena kesenggol titik ini ku nopo mergo awak ngrasa mulya sing nomor kali mergo biasa keturutan. Kenapa boten? Ini kila. Kita biasa wis serba cepat, serba siap, rodok telat titik muntap. Niki lho. Mangkane sing kata-kata wong-wong sing gak ada kedudukan sinten mawon, mek wis kadung keenak diladeni dituruti siji waktu, nggih ta. Misale sampai pensiun didokno napa prei, nggih ta, sindrom. Sing disindrimi mboten kok mboten cukup kathah dunyane, tapi napa kok moro-moro lemes merga sakniki pun mboten dituru. Niki tok sajane niku, mboten kok masalah mboten cukup mboten. Pun keenaken diladeni. Sang kepengin diladeni napa kepengin ngladeni? Nen? Nen? Akeh ta ngomong. Aja ngono ta. Kita kula kadang-kadang niku mangan teng hotel.
Nggih tak napa mek mangan jogok dhewe niku napa jenenge? Ya. Prasmanan sing dipangan macem-macem, prasmanan seneng. Nggih tak, napa kok seneng niku? Ndodokno niku lho. Napa mek no omahe gak duman ngladeni bojone niku. Ngeten lho. Coba mek no omahe biasa ngladeni mboten seneng teng mriku niku. Kene kok kon jukuk dhewe. No omah ya jukuk dhewe rek rek terene. Lho niki lho. Pun ngeten mawon. Ben kula tak takon. Sampeyan kepingin diladeni napa ngladeni? Aja gombal lah. Nen? Kepingin apa? Saestu ah. Nen? Pancen angel nggih ta. Pun niki ngen ucul. Pun nggih. Niku ingkang nomor kalih. Ingkang nomor tiga dawuhipun sing jeneng uang duwe akal sehat napa wabitar kihi mala ya'ni ma'al qudrati 'ala ad-dukhuli fi selalu atine niku napa ninggalno apa-apa wae sing pancen gak ana artine senajan adik awak ini ku mampu ngelaksanakno niku mau gak apa manfaati? Apa hikmai? Apa perlune? Wong gak ana perlune moh. Lho niki lho. Mangkane tobaté wong torekot niku napa? Mboten tobat mergo nglakoni dosa mboten. Oleh tobaté wong torekat niku napa? Nobati awake napa? Nglampahi napa-napa sing mboten enten arti senajan mboten dipun bendoni dening Gusti Allah merga napa nyiak-nyiakno waktu lah waktu niku mek pun ketinggal mboten saged ditempuhi niki tobaté wong tariqah pun kira-kira yak napa pun waras napa rada waras akale nen sing kathah napa mboten kok mboten waras yai tetep waras cuma napa lali lah kok saged lali merga napa merga ndlewer yen napa mboten napa sampean kok ndlewer merga culculan niku tok mawon kok sakjane niku modele ibadah teng pangeran niku cuma sembahyang limang waktu tok modele ibadah ngeten niki tok mboten teng pundi mawon ibadah niki lah. Pun, nggih. Lah sak niki dos pundi? Nggih. Mek ati kula kale sampean niku sampun tenang. Ing dalem ibadah dhateng Gusti Allah. Kita. Tapi ing dalem ketenangan kala wau, ati kula kale sampean niku sik kurang jenjem. Ing dalam urusan pribadi niku kadang-kadang ngotot, kadang-kadang mundur, kadang-kadang temen. Ngene apa mboten? Sik tawar-menawar. Nggih ta? Dereng estu berangkat teng Gusti Allah, mboten saged ngalahaken. Dateng ngersanipun Allah, ayo. Berarti ibadah kula kali sampean niku napa? Sik nggawa ibadah napa? Cara cara ati. Nggih pun khusyuk, pun hadir atine, tapi tawar-menawar. Engko sik ah, nanti dulu. Ada yang lebih penting, masih menyelesaikan ini. Tapi sembahyang nggih khusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. Zikir Allah, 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 Allah. Tapi barang ditimbali Gusti Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Engkau sih. Nah, ini lah. Dereng ini. Rasakno ibadah. Wong kadang-kadang jawabi mboten. Gini apa mboten? Rasakno jawabi. Wong sing kata kula kali sampean maido kok. Cok cepet wis zuhur. Kita dipait terus ringingi niku, kita wanu padahal cepet terus tandang itu beten.
Pun nggih. Lajeng dos pundi? Menawi manah kula lan panjenengan niku sampun tenang dhateng ngersanipun Allah. Ing dalem tenangipun kala wau ibadahe dipun bangsulaken berkat rahmat pitulungi Gusti Allah. Lajeng berangkatipun ibadah nggih dipun bangsulaken dhateng ngersanipun Allah. Nyadari manahipun aku ngene iki pancen sing dadi tujuane didadekno dening Gusti Allah, berarti ibadah zikir kula kalih panjenengan niku napa pun lungguh wonten ing makom ruhani ruhaniyah. Ben lamek pun sampean niku minggah malih bening manahipun, bening ruhanianipun. Artose bening niku napa? Mboten raos napa-napa. Sing diraosi niku namung maknawiyahipun piyambakipun didadosaken dening Gusti Allah. Nggih. Lajeng estu-estu mboten eling napa-napa sing diiringi namung Gusti Allah. Berarti ibadah kula kalih panjenengan napa pun pikantuk sirun min asroril wis lungguh ana makom sirinipun Gusti Allah. Kira-kira niki angel napa angel? Nen? Angel napa angel? Nen? Napa aku angel? Pancen angel napa pancen kula kali sampean sing bler? Nen? Bunda. Angel napa pancen kula kali sampean iku bler? Nen? Blere napa? Nen? Blere niku cuma siji tok. Merga mboten nderek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Kanjeng Nabi niku ndawuhi napa? I'malu mastata'tum. Kon mek ibadah menyang Gusti Allah iku sak mampumu, gak sak enakmu gak. Kira-kira sampean gak ada niat, ya Allah, mangke dalu kula ya Allah. Sampean turunaken malaikat ya Allah, nggugah kula ya Allah. Senajan cuma sembahyang kali rokaat ya Allah, senajan cuma zikir ping gangsal ping sedoso ya Allah, bismillah ya Allah, kulo temeni saestu-estu ya Allah, senajan cuma 5 menit ya Allah. Kira-kira sampean ngeten niku mampu napa mboten? Kulo takon. Mampu napa mboten? Mampu. Mek sampean mboten saged ngeten niku merga napa? Merga mbler. Iqmalu mastata'tum niku napa diwale iqmalu masyitum lakonono saenakmu dhewe. Niki to. Pun balak-balik kula omongno. Napa sing kula omongno niku? Umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam niku napa gak perlu akeh, gak perlu titik. Sing perlu ayo temen ditemeni. Mboten temen tok. Aku temen tapi gak berangkat. Lah kejawen ki niku. Gila, temen ditemeni. Lho, temen ditemeni niku angel napa pancen ati kula kalih sampean sing sik ketutupan.
mergo ketutu mboten angel sakjane niku. Insyaallah kula kali sampean niku sing kata sembahyang kok bengi niku. Mesti sembahyang kok tahajud, tapi temene niki lho. Banyak napa? Angel napa mbeler? Nen? Cepi sing anu pun sungkan-sungkan kali pangeran niku. Sampean akoni. Angel napa mbeler? Nek pun mbeler niku diapakno enake? Nen dislentik napa dicetoti? Nen? Nen? Mek wedok ayu dirabi mawon mbeler niku. Pun ya, lha niki lah. Temennya ini gila. Kula pirsani setunggalipun dawuh ingkang dipun dawuhaken dening Sayyidunal Imam Al-Haris Al-Muhasibi radhiyallahu an. Menawi kala wau sampun dipun dawuhaken Allah Taala ndadekno jin menungso niku napa sak perlu supaya ibadah mangawula dhateng Gusti Allah. Ibadah taat. Bon. Ma huwal aslu taah. Asale taat niku aslu taah alwara. Sampeyan delok pengertian kata-kata warok niku. Nita macem-macem pengertian kata-kata warok, pokoke nglakoni perintah Allah, topok pokoke nglakoni ngedohi syubhat sing gak jelas mergo ngeman karo imane, karo agamane. Ya. Tapi monggo wong thariqah niku mboten. Mek monggo wong thariqah sing jeneng warok niku napa? Mulazamatul a'mal al-jamilah. Netepi lelakon sing endi lelakon niku pancen indah tur sampurna wonten ing ngersanipun Allah niku mek monggo thariqah. Jadi asale taat niku napa? Ing dalam ngebekti dateng Gusti Allah saestu-estu kelayan napa? Sampur no. Sampurnane ibadah niku liwat napa? Liwat akhlakul karimah. Titik akhlaki bagus. Coba kula bali ni malih. Yeah. Sampan milih pundi seneng karo enak. Nen? Nen? Ageta. Seneng karo enak milih pundi? Milih apa? Enak kok wedhus bae. Nen? Milih seneng. Nggih ta? Mek wong seneng niku masih mboten enak dadi enak. Mek wong niku senajan enak tapi gak seneng nggih mboten Sampai numpak Mercy. Nggih ta ijen. Mboten enak. Numpak mikrolet karo pacar. Kira-kira seneng napa mboten? Ngeten mawon. Geta kumpul karo wong sing napa sing mboten disenengi senajan panggonane pake AC sampean kali pacare ngisori jembatan kira-kira seneng napa mboten mek pun seneng enak napa mboten lha niku lho lha kok iso enak wong gak lha kok iso seneng wong gak enak lho niku lho pancen ati mek wis dibuka diparingi nerima. Masya kecepit nak ambek pacar ni ku enak kok.
Sampeyan arteni niki. Nggih ta? Jadi enak niku juga mengikuti senenge dhisik. Ayo Melendi, enak napa seneng? Pinter ngono lho. Nggih. Seneng saman pirsani dhaipun Gusti Allah dawuh dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing Al-Qur'anul Karim. Napa? Napa? Fa abshir Muhammad kandakno kabar-kabar sing nyenengno. Dateng sinten ya Allah? Ibadia kawulaku. Dadi kula kali sampean gak pingin diterima karo Gusti Allah, resep sing nomor 1, ayo mangawula dateng Gusti Allah. Resep mek pancen kepingin diterima besok kepanggih kalau Gusti Allah, ayo mangawu, ojo tawar menawar, ojo tukar tambah. Kalau Gusti Allah, ojo diurupi ibadahmu karo selamat neraka kepingin swarga, ojo mek pancen kepingin Gusti Allah. Sinten ya Allah, kawula panjenengan niku sinten sing bakal nampi bebungah niku? Ya cuma iki tok, alladzina yastami'unal qaul napa fayattabi'una sana, ya iku uang-uang sing gelem ngrungokno pitutur, sing gelem ngrungokno omongan apa wae, tapi sing dipundhut, sing dienut, sing luwe api, sing luwe api niku napa? Akhlakul karimah. Lho niki mazhabe wong tori toriko, mangkane diomong no man la adabalah la toriqalah. Sing mulya kon, sing cukup ilmumu, sing temen ibadahmu, mek kon sik durung netepi adab padha mbek wong gak duwe tori toriko. Mergo tujane wong toriko niku besok kepingin napa? Kepanggih Gusti Allah, kepanggih Gusti Allah niku mboten liwat ibadah, mboten cukup liwat ibadahe disampurnakno nganggo akhlakul karimah. Jadi aslut ta'ah alwara. Niku asale. Kita mboten saenake dhewe mboten. Lah asale warok niku napa? Wa aslul warok at-taqwa. Asale warok sing kaya ngono, temenmu sing kaya ngono iku harus takwal. Takwallah artine takwallah niku napa? Sing bener, sing bagus ing dalam lelakoni krono Allah, nomor loro sing dilakoni cocok karo perintah, terus dipraktekno dening Rasulum. Lho ngeten, mboten kena pisah niku. Ibadahe bener, zikire bener. Nggih ta? Terus napa? Sembayange bener, kabeh niku pun bener cara aturan zahir, tapi atine mboten husnun niyah, gak niat krana Allah sing temen niku, mboten takwallah si anan niku. Niki. Pun. Pun saged takwa napa dereng? Nen? Pun saged takwallah napa dereng? Mek takwallah diarteni cuma nderek perintahipun Allah, nebi laranganipun Gusti Allah, insyaallah ingkang kathah sampun saged. Tapi takwae temen niku napa tentu saged? Mboten tentu saged. Mega dipun dawaken wa aslut taqwa muhasabatun nafsi. Kawitane takwa iku takwa sing bener, sing temen-temen dadekno awake niku dadi wong sing waras, dadekno awake niku wong sing genah,
diterima karo Gusti Allah mek dasare takwa niku napa melalui napa menghisap introspeksi di sampean dilok awake dhewe niku pira lelakonmu sing gak diridhoi karo Gusti Allah. Sapiro ing dalam oleh awakmu gak temen karo Gusti Allah. Mek pun sampean pun liwat hisap ngitung-ngitung teng awake dhewe nyebut dateng Gusti Allah, ibadah bali dateng ngurus Gusti Allah, niku pun jenenge uang pun napa liwat napa hakikatut tak. Mek sik dereng ngeten mboten saged. Nggih. Napa sak niki? Sing sampean lakoni nek ngeten niku cuma kedorong merga napa diwajibno karo Gusti Allah. Kedorong merga wis ketetepan napa diwajibno nglakoni zikire cara tori tori mboten nglirik teng wingi-wingine, mboten nglirik teng wau-waune, mboten nglirik teng sik buru niku aku la opo mau ya. Kok nglakoni ngene aku ya, kok ngene kok ngono ya. Mboten. Pokoknya sembahyang, pokok ibadah, pokok zikir. Niki lho. Mboten introspeksi diri. Uang sing kaya ngeten sik durung lang manggon ana ing hakikatut tak. Wah. Gitu. Lah wa aslu muhasabatun nafsi. Asal usul pokok timbule uang introspeksi diri niku napa? Merga ana jerone ati napa? Kenggonan napa? Al khaufu war raja, ana ngrasa wedi menyang Gusti Allah, ana ngrasa arep-arep karo rahmati Gusti Allah. Ngeten lah. Jadi ukuran sampean wedi temen niku teng mriku. Sampean wedi pundi sih? Kali Gusti Allah tinimbang karo neraka. Nen? Wedi pundi? Nen? Wedi pundi cobi? He? Wedi Gusti Allah. Nggih ta? Niki lho. Terus sampean wedi pundi neraka karo melarat? Nen? Wah, temen neraka tak sentik kon kok. Mek sampean pun kula gawe contoh titik. Mek sampean niku luwe wedi neraka, kira-kira waktu ndonga teng Gusti Allah, ndonga ya Allah. Nggih. Ya Allah, panjenengan lindungi kula ya Allah saking neraka ya Allah. Kali donga sampean ya Allah, panjenengan jembaraken rezeki kula ya Allah. Kira-kira sampean temen pundi? Nen? Nah, niku kita sekiai Badroni nggih ta. Nen? Temen pundi? Temen waktu kepingin jembaris, mek pun ngeten kula kepingin takon wedi pundi sampean neraka kali melarat. Ayo ngomong tak sentik gini mek. Nen? Lho niku lho saking angele nata tapi dos pundi ae wong jenenge wong urip kok. Lah kepingin nggih monggo. Mek pun sampean oleh nyuwun rezeki wau dipun dasari ya Allah. San paringi cekap kula ya Allah, rezeki kula ya Allah. Mek sampun panjenengan paringi cekap ya Allah rezeki niki ya Allah. Kula sampean paringi taufik hidayah saged estu kula ibadah dateng panjenengan ya Allah. Mek pun sampean saged dedasar niki, berarti sampean sak wedya-wedya ngeta melarat napa sik luwe wedi nera wong ngeten tok mawon cak angel niki lho. Eh dibaleni maneh
Pedi pundi meneroko kali melarat. Sampean niku. Nggih ta? Jadi napa? Timbule tiyang niku napa? Introspeksi diri mergo enten rasa wedi, nomor kali rasa arep-arep kali rahmati Gusti Allah. Timbule asal pokoke wedi arep-arep niku mergo napa? Mergo enten janji Gusti Allah sing nyenengno ati, ugi wonten ancaman saking ngersanipun Gusti Allah. Lah pokoke janji Gusti Allah, pokok asal usule ancaman saking ngersanipun Allah niku napa? Aslul wa'di wal wa'id asy-syari'ah, syari'atullah. Ayo dedasar napa? Napa ingkang dipun perintah dening Gusti Allah. Pun cukup. Pun. Nggih. Lah mek pun sampean kaya ngeten, tentu napa kepingin sampean niku? Cuma siji tok kepingin hasil makrifat teng Gusti Allah. Napa sih makrifat niku napa sih? Ngerti, ngerteni, ngerti sapa awake ing dalem kaapesane, ing dalem kelemahane, ing dalem ketidakmampuane, terus ngerti sapa pangerane ing dalem moho mulyane, moho kuasane, moho agunge. Mek wis pinaringan kaya ngene, siapa atimu ngerteni? Artine ngerteni niku napa? Nrimo napa mawon ingkang dipun takdir dening Gusti Allah. Khairihi wa syarrihi minallah. Cukup. Cobi sampean pilih, pinter gak ngerti, gak patek pinter ngerti, milih pundi? Langke. Nen? Nggih ta? Napa malih wong bodoh, wong pinter sisan, mek pun mboten ngerti, mboten teng permasalahane, berarti mboten saged ngelungguhno. Mek wong niku pun mboten saged ngelungguhno, mumet mawon niki. Angel iso nggih ketentremane umat niki. Napa malih oleh mboten ngerti, mboten saged ngelungguhno niku berkepentingan pribadine nuruti syahwat hawa nafsune atau lingkungane tambah berat niki nggih. Ben, kepingin makrifat napa mboten? Kepi? Napa sak niki aslul ma'rifah al-fikrah wal ibrah. Kawitane makrifat niku napa? Pikirane jalan. Kira-kira sampean pikirane mandek napa dalan? Nen? Pikirane mandek napa jalan? Jalan. Nggih napa mboten? Cuma tujuane sing mboten weru. Nggih napa mboten? Lame pikiran kula kali sampean niku jalan secara bener, nggih ta? Tentu napa ngasil makrifat melalui napa? Melalui al-ibrah sing dipikirno, sing diketoki, sing didilok, nggih. Dadi pikirane mek pun mlebu teng pikirane dadekno pelajaran kok ngene ya, kok ngono ya, nggih ta? Mek pun sampean kaya ngeten, mboten nenten malih, sing paling akhir sampean omongno niku subhanallah. Maha suci panjenengan ya Allah. Mboten mampu akal kula ya Allah. Mboten mampu ilmu kula ya Allah. Kabeh niku pancen maha agung panjenengan ya Allah. Niku sing dimaksudno asal usule makrifat niku napa? Al-fikrah wal-aib wala ibrah. Pun mek sampean mboten saged gawe napa niku minangka pendidikan, minangka guru kanggo eling menyang Gusti Allah sing mlebu teng pikiran angel sampean niku mungkin
pikantuk makrifat dhateng Gusti Allah, mek pun sampean niku napa? Kaya ngeten napa sih totok-totoke wong makrifat niku napa? Ad-dahsyah wal hirah. Puncak-puncake wong makrifat teng Gusti Allah niku napa? Selalu goncang, selalu bingung. Sing digoncangi, sing dibingungi niku mboten keadaan dunya, mboten oleh mboten mampu mirsani napa sampurnanipun agungipun Allah. Mboten mampu, mboten saged kula ya Allah. Kok kados mekaten mulya panjenengan ya Allah. Ojo maneh sampean niku utak-utik ajenge nututi teng agungipun mulyanipun Allah. Wong sampean itang-itung nikmati Gusti Allah pun mboten mampu kok. Nggih napa mboten? Syukur pun mboten mampu. Makanya kadang-kadang dipun dawuhna ba'dul mufassirin napa dawuhaken wa ma qadarullah haqqo qadri ay wa ma arafullah haqqo ma'rifatih. Mboten mampu. Ben, nek nggih cocok napa nika dawuhipun Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an dawuhaken napa nika subhanaman lam yaj'al ila khalqihi sabilan ila ma'rifatih illa bil ajzi an ma'rifatih. Maha suci Allah sing gak ndadekno makhluke dalan kanggo makrifat menyang Gusti Allah kecuali melalui napa? Melalui awake ngrasa apes gak mampu makrifat menyang Gusti Allah. Sampan jurno awak sampean, sampan rendahno awak sampean, sampan apesno awak sampean. Nggih, teng mriku kene sampean saged pinanggih makrifat dhateng Gusti Allah. Teng mriku kok ukurane niku. Mboten terus medhedeng-medhedeng mboten. Iki nggih, mengikut kebenaran, mengikut apa yang saya sampaikan ini telah benar, ini bener jelas. Bener niku sae. Tapi mergo kebenaran niku metu saka menungso, sing menungso niki kaya ngeten kewontenanipun, akhire kebenaran niku napa dibarengi awake ngrasa ben, ngrasa paling ben. Mpun niki lho penyakit kula kali sampean niku. Mboten benere sing salah niku mboten. Ngrasae niki lah. Banyak napa kira-kira niki? Dan pinter, alim, mboten genah, gak patek pinter, mboten bodoh lah, kita gak patek pinter, gak patek alim, tapi genah, milih pundi. Nen, milih gen. Sampan nate ta? Nggih ta? Nate ta sampean niku mirsani kitab-kitab Kanjeng Nabi ku alim. Nate ta? Kanjeng Nabi ku jagoan ilmune. Mboten kebahas, sing kebahas niku napa? Kanjeng Nabi minangka panu tan minangka sari taula dan mboten enten sunan ngampil. Jago fikih. Nggih ta, jago tauhid, mboten krungu ngetene niku. Nggih ta? Lah mek pun sing didilok niku minangka panutan, minangka dadi sari tauladan, dadi tujuan kula kali sampean niku cuma kepingin genah. Napa saged ta? Wong niku slamet tapi mboten genah. Nen? Jan pengin slamet napa mboten? Kepi? Napa saged sampean niku? Nggih. Selamat tapi mboten genah, napa saged? Mboten saged. Makane mek cara hukum. Nggih. Tujuan hukum niki dipun wontenaken dening Gusti Allah. Napa? Cuma lurut tok.
Darul mafasid wajalbul masoleh, nulak keelean untuk menarik kebaikan. Ngerti? Karu-karune bareng. Ngerti? Api tapi gak selamat. Ngerti? Tapi selamat mboten api. Aku tak bingung sampean. Nen? Mek api mboten tentu napa. Mboten tentu niku sae, mek saged nulak mboten sae tentu sae. Maka niku dipun dawuhaken napa darul mafasid muqaddamun napa ala jalbil masalih, mek cara wong thariqah sing dipun dawuhaken dening Imam Zakaria Al-Ansari radhiyallahu an, assalamah muqaddamatun ala al-ghanimah, selamat iku didhisikno tinimbang untung. Ben, ya napa sampean iki? Pinter gak genah ndadekno gak selamat. Gak patek pinter genah ndadekno selamat, milih pundi? Nen? Jaluk motor diparingi motor, tapi telung wulan nubruk. Mboten gak ada motor tapi selamat, milih pundi? Nah, milih selamat. Wong rahasiae pangeran. Nggih wong jenenge anu yai nggih kepengin enggak ada motor nggih selamat ngeten lho. Nggih ta. Lah kula kali sampean niku balak walik selalu kepengin selamat tapi awake gak cuman dislameti. Ayo nggih napa mboten? Nate dah sampean dislameti. Jarang ojo mane keeleane, ojo mane dusane. Wong ibadah zikire sing katang sik durung dislamet. Ayo, mboten tentu lho ibadah zikir kula kasamane dadekno slamet teng pangeran, mboten tentu. Niki sampean dilok tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam opo? Kanjeng Nabi mari sembahyang kok nyuwun ngapura, istighfar apa kok ndonga ngene ndonga ngono. Niki kabeh niku kepengin napa? Kepengin slamet, nyelameti ibadah. Ibadah. Lah kula kalih sampean niku sik durung nyelameti ibadahe sik durung. Napa tandane sik luwih semangat ibadahe tinimbang wiritane. Nggih napa mboten? Niki mboten tepak men dari Sayyidina Ali radhiyallahu an. Ngeta, napa tandane sampean sik dereng dislameti ibadah zikire? Ngeta. Ngrasa lega, ngrasa puas, ngrasa beres. Ngeta, mek ngrasa seneng monggo iso ibadah nang pangeran. Seneng merga napa? Merga pinaringan rahmat pitulung saged ibadah. Tapi pek pun ngerasa cukup, ngerasa beres. Walau balago, sampean dilok teng Anwarul Qudsiyah nika. Walau balago ila a'la rutabil awliya fi a'la illiyin. Mek awake wis ngerasa cukup ikhlas menyang Gusti Allah, fahuwa qalilul adab ma Allah. Gak nduwe tata krama menyang Gusti Allah. Niki sampean pikiri cara ngeten niku. Ben yen apa kira-kira? Mile genah dadekno slamet. Oleh kula kali sampean niku mboten genah dadekno mboten slamet niku merga napa? Aketa. Dangdang niki. Nggih.
Mergo kula kali sampean niku cuma nopo ngadepi setunggal masalah mergo duwe penyakit. Kula tak takon. Sampean mangan nopo mawon sing enak-enak. Makan vitamin apapun yang istimewa. Ing mongko sampean enggak ada penyakit. Penyakit durung diobati, kira-kira vitamin makan enak niku ndadekno waras napa ndadekno lara? Nen? Sampeyan pun ibadah, sampeyan pun zikir, sampeyan pun berjuang terus krana Allah, apik kabeh niki, tapi sampeyan enggak ada penyakit jeroan. Kira-kira saged ngerusak napa mboten teng niki kabeh niki? Lah mek pun ngeten kula takokno sakniki niku, sing luwih dhisik kula kali sampean niki butuh napa? Butuh nglakoni apik napa butuh nambani penyakit sing didhisikno dhisik? Cara zahir uang ibadah sembahyang butuh syarat rukun. Mek syarat rukun ini kumboten tepak, mboten es sah. Tujuannya ibadah supaya hati ini bersih, iso madep menyang Gusti Allah. Ing mongko ana jerone hati ini niku enten kotorane, enten keeleane. Senajan sah ibadahe, senajan cukup kanggo netepi nglakoni kewajiban, napa kira-kira sampean tentu dadi waras hati ini? Mbok? Mergo ana penyakite. Jadi mek ngeten kula tak takon. Mek ngeten kula kali sampean sing kathah niku wong gering napa wong waras? Nen? Uang gering nopo sampean. Nen? Loro nopo. Nen? Loro lah ati niku kathah penyakite. Modele sak kempel ngeten tok mawon, tapi niki pusate. Ngene apa? Terus sampean sing gering atine niku sing penyakit nopo? Nen? Penyakit nopo? Lho, niku sampean piyambak sing semerap niku. Pun diwalik-balik niki yen nopo? Kula kali sampean kepingin dadi wong sing waras. Mek wis waras dadi gen, nah mek wis gena jelas lah. Pun ngeten ta? Pun kepingin nopo? Kepingin waras. Dadi niku sak menten loro kabeh. Cek soro rek. Pun nggih, pun. Nah niki kula sak niki niku nopo? Utak-utik wau dalu niku kula ngenangen ngantos jam kali wau dalu niku wis niki napa omong-omongan babakan loro mawon mergo kula kali sampean sing kathah niku dadi wong loro napa mboten coba sampean jengking mriki kula suntik pun nggih pun ya napa omong-omong penyakit napa mboten ya napa terus napa Mboten saya, mboten. Ter lah mek kula sing saya. Nen? Pun nggih, niki mumpung kula wau dalu niku catet-catet ngeten lah. Nggih, niki pengajian khusus halal bihalal niki. Pun niki napa? Siap kabeh niki padha dadi wong gering? Wong napa? Pun para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Pusat thariqah kula lan panjenengan silsilahipun niku
minggah dateng Sayyidunal Imam Asy-Syaikh Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu an. Sayyidina Syekh Al-Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu an langsung mundut dateng ngersanipun Sayyidina Al-Imam Ali Ibni Abi Talib radhiyallahu an wa karramallahu wajhah. Niki omong-omongan napa? Nambani penyakit. Sayyidunal Imam Al-Hasan Al-Basri niku kelebet asbahun nas kalaman bikalamil anbiya ala nabiyina wa alaihimus salatu wassalam. Dawuhipun Sayyidina Hasan engkang saged memperi nyerupani dateng dawuhipun para nabi niki. Kajeng piyambakipun niku wa aqrabuhum hadiyan bis sahabah radhiyallahu anhum, sing luweh parek, sing lebih mendekati di dalam membimbing, memberi hidayat saking ngersanipun sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Napa sing ingkang dipun dawaken dening Al-Imam Sayyidina Hasan Al-Basri radhiyallahu an boten enten malih sing dipun dawaken napa? Fi khawatiril qulub wa fasadil a'mal wa wasawisin nufus, sing nyangkut dateng gangguan amal, sing nyangkut dateng gangguan ati, sing nyangkut dateng napa? Waswase ma mana malangan to Sayyidina Hasan niku napa mbika dateng sifat-sifat sing samar, sing angel, sing nangkut dateng napa syahwate hawa nafsu niki. Jadi para anbiya wal mursalin niku sing kathah niku babakan niku sing didhawuhno niku boten serantan muridipun dawuh ya Aba Sa'id innaka tatakallam bikalamin la yusma' min ghairik famin aina akhudhtah. Mek kula angen-angen kula pirsani Sayyidina Hasan panjenengan niku sering paring dawuh sing pendidik dedawuhan kala wau mboten nate kula pirengaken saking sinten kemawon. Saklintu panjenengan angsalipun panjenengan saged ngeten niku niku saking pundi sampean ilmu kaya ngeten niku? Dipun jawab, aku duwe ilmu sing kaya ngene iku sangka Sayyidina Hudzaifah ibnul Yamani, saking sahabat Hudzaifah sahabatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lha niki lho. Sinten sahabat Hudzaifah niku sinten? Huwa sahibus sir. Sahabate Kanjeng Nabi sing pinaringan sirri rahasia saking ngersanipun Allah. Setunggalipun sahabatipun Kanjeng Nabi ingkang pinaringan ilmu sing pundi ilmune kala wau nyumerapi dateng napa tiang-tiang sing munafik. Coba terus piyambakipun pinaringan ilmu sing ilmu kala wau ndadosaken tiyang munafik
piyambakipun pinaringan ilmu sabab-sabab timbulipun sifat munafik. Piyambakipun dipun paringi ilmu dening Allah macem-macem lembut-lembute fitnah sing bakal kedaden besok napa malih sing wonten ing salebetipun manah. Ngantos para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngantos-ngantos panjenenganipun sahabat Umar, sahabat Utsman radhiyallahu anhuma nyuwun priksa dhateng sahabat Hudzaifah ing dalem masalah fitnah umum, fitnah khusus enten nopo mungkin keadaan dunia niki sahabat Hudzaifah. Nggih ta? Nggih. Kados pundi sakniki sahabat Hudzaifah? Ngantos piyambakipun dipun periksaaken Sayyidina Umar, sahabat Hudzaifah, napa kula niki termasuk tiyang sing munafik? Niki lah. Dipun jawab mboten panjenengan Sayyidina Umar. Sedaya nyuwun diperiksa, malah Sayyidina Umar niku nggadah cepengan. Mek nok kono ana sahabat Hudzaifah, waktu iku ana mayit mati, sahabat Hudzaifah gak gelem sembayang nyembayangi mayit, Sayyidina Umar mboten purun nyembayangi, berarti wong mayit iki wong munafik. Coba. Sahabatipun Kanjeng Nabi mboten serantan tanglet dateng sahabat Hudzaifah. Ya Aba Hudzaifah, naraka tatakallam bikalamin la yusma' min ghairika min as-sahabah, famin ayna akhudhtah? Kula pirsani panjenengan sahabat Hudzaifah dawuhaken dedawuhan sing mboten nate dedawuhan kala wau dipun dawuhaken dening para sahabat, saking pundi sampean gadah ilmu sing istimewa niki? Kepingin apa mboten? Saestu. Nen? Saestu? Nen? Dipun jawab dening sahabat Hudzaifah. Olehku diparingke keistimewaan koyok ngene dening Rasulullah. Weruh rahasia apa wae saking ngersanipun Allah. Mergo cuma siji tok. Mek sahabat kabeh madhep matur menyang Gusti Allah selalu takon nang kaapian, mek aku selalu takon menyang keelekan. Napa kok mergo ngeten? Mergo aku kuatir mek gak weruh elek marah aku bakal kecemplung nang keelekan. Kira-kira sampean mek enggak ada guru, sampean mek enggak ada kiai. Nggih. Sing gelek sampean matur teng guru kiai sampean niku nakokno keelekane awake napa sing akeh niku kepingin lancari rezekine, hasile karepe napa dos pundi sing kathah. Nen? Coba diwalik sak niki. Uang niku pun diakeh ilmune karo amale. Nen? Akeh ilmu nggih napa mboten? Berarti mek ngeten saman kali kula niku antara ilmu mboten imbang kali amal. Amal kira-kira enak milih pundi sampean? Takon ilmu oleh ilmu tapi mboten jujur saged nglakoni, tak tinimbang sampean weruh keelekan tapi dadekno wedi aja sampe tumibono keelekan, milih pundi? Milih salah. Gimana pembetan? Niki dawuhipun sahabat Hudzaifah, napa?
Napa niko? Malam ya'rifi syarra la ya'riful khair. Nek uang iku gak ro keelekan, tentu gak bakal weruh kebagusan. Kita malah dawi pun piambai pun niku napa? Mek sahabat iku dhewe sing gelek mek kepanggil Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, mali man amila kadza wa kadza. Terus pundi Kanjeng Nabi? Mek tiyang niku maos niku nglakoni niku bakal dapat napa Kanjeng Nabi? Nggih napa mboten? Nggih ta? Sing kathah kula kalih sampean nglakoni apa kon? Mek malam Jumat. Nggih ta? Ya mergo ana fadilah. Mergo ana kepentingan. Kira-kira mak mboten enten kepentingan maca napa mboten? Mboten kok mboten sae ndlewere niki lho. Dadi mek ngeten kula kalih sampean madhep teng pangeran niku dijukuk sak perlu, dijukuk sak butuh, mek mboten butuh. Dadi mek ngeten sampean mboten krana Allah sing murni krana napa? Krana ning fadilah. Niki lah. Kita. Lah mek panjenengan dos pundi Hadi Zaifa, mek aku matur menyang Gusti Allah mesti Rasulullah, ya Rasulullah. Ma yufsidu kadza wa kadza, napa Kanjeng Nabi sing dadekno lelakon kula niki dados rusak. Niki lah. Jadi sing luwe didhisikno niku napa? Takon napa? Takon penyakit. Ngeten nek cara dawuh-dawuh niku napa? Araftu syarra la li syarri walakin li tauqi. Wa man lam ya'rifi syarra minan nasi yaqa'u fi. Dipun dawuhaken napa nika? Mek uwong niki napa? Mboten. Mek uwong niku weruh elek niku mboten kok tujuane niku napa? Mergo keelekane niku mboten. Wong oleh kepingin weruh elek niku supaya awake niku napa iso njaga keelekan mboten tumiba wonten ing keelekan. Mergo uwong niku mek mboten weruh keelekan dikuatosno napa bakal tumiba wonten ing keelekan. Banyak napa kira-kira niki? Dan sing kathah niki lara napa waras? Dan sing kathah niku lara napa waras? Dan saman kali kula niku kepingin ro penyakit napa mboten? Saestu sampean iling-iling kula dudukno penyakit. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dipun dawuhaken setunggal. Afatul dzarfi as-salafu. Penyakite rusake kekurangane uang pinter, uang alim. Daipun Kanjeng Nabi niku napa as-salafu gumedhe. Ilmu niku mboten purun kalah, dinapak-napakno ilmu niku umep. Gini apa mboten? Mboten mari ni ilmu niku. Mboten purun kalah, mboten purun ngalah, mek mboten diilangno aling-alinge dening Gusti Allah mboten sak lebetipun mana. Sampan dilok, sampan kumpul lo pakar-pakar, cendikiawan. Nggih ta? Sampan kumpul lo tambah akeh, tambah rame, tambah mboten mari. Gimana mboten? Mboten enten mari nih.
Wong sing diomongno niku ilmu mawon. Sik durung dadi ilmu kadang-kadang niku. Sing kathah niku napa? Cuma pengetahuan. Barang wis weruh ya wis. Ojo ndadekno hidayah teng Gusti Allah, ndadekno ilmu mawon dereng. Sing kathah niku napa? Napa malih teng TV-TV niku. Mek kula dilok niku sing kathah niku napa? Cuma pengetahuan. Cek durung nuntun bimbing dateng ngersanipun Allah. Napa tandane? Kita tandane cuma siji tok. Wong wae ilmu niku napa al-khasyah, wae ilmu niku wedi teng Gusti Allah. Saman dilok napa sampean tambah wedi napa tambah wani? Nen, kita tambah wedi apa tambah wani? Eh? Tambah jarak apa tambah mundur? Niki lah, niki pun duduk no. Dik durung dadi ilmu, cuma minangka pengetahuan kabeh niku. Ben, ya napa enak niki? Kepingin pinter napa mboten? Nen? Kepingin? Nen? Kepi? Mek pun pinter? Ajeng teng pundi? Nen? Saban dilok teng Al-Qur'an. Mek wis pinter napa dhaipun Gusti Allah la'allakum tas kurun iso syukur nrimo menyang Gusti Allah. Mek uang niku sik durung iso wedi menyang Gusti Allah liwat dasar syukur menyang Gusti Allah sak pintero yak napa mawon sik durung pinter ilmune ndadekno napa ndadekno umek. Nggih ta? Napa sih umek niku? Dan kita umek wamal umek nen ma huwal umek wama adro kamal umek coba artine umek niku wong-wong sing cendikiawan pakar-pakar niku napa kados ingkang dipun dawuhaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sayati 'alan nasi zamanun ulama'uhum fitnah wa hukama'uhum fitnah. Besok no akhir zaman umatku bakal ngalami ulama'e ndadekno fitnah, cendikiawan pakar-pakare ndadekno fitnah. Mahiyal fitnah. Sing dimaksud no fitnah niku napa? Mboten dilok salah bener, masih yo bener. Mek mboten gawe tentreme atine umat niku berarti fit. Sampun dilok alal itlak. Mahiyal fitnah. Niki lah. Mek mboten seje, mboten purun wong sakniki niku. Sing penting seje, mek sing A ngomong ijo, aku ngomong abang. Mek pancen gak iso abang, rada ijo. Lah niki lho. Pokoke seje, tapi kok kon gendeng dak gelem. Niki. Lah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam damel conto napa? Niki lho, gawe conto niku timbule kaya ngene niku napa? Taksurul masajid wal qurra. Besok mek masjid wis akeh, nomor loro mek wong sing wis wani ngomong akeh. Sakniki kira-kira masjid tambah titik napa tambah akeh? Tambah elek napa tambah api? Sing wani ngomong, sing wani tampil senajan laisa min ahli, dudu ahline. Nggih ta, wong mulai SD, SMP, SMA, sekolah umum sampai dokter, profesori umum. Nggih ta?
kumala wani kadang-kadang nyekel urusan agama niku. Nggih ta? Niki mergo napa? Mergo penyakit modern. Luwe bangga kalau yang bicara itu profesor, doktor. Nggih ta? Dari Amerika. Lha niki ulamae. Aja percaya ulama. Nek gak langsung nang Al-Qur'an wal hadis, mblekedes. Gini apa mboten? Niki lho, kok ape langsung Qur'an dan hadis niku lho wong kula kali sampean mulai cilik. Nggih tak diuruki bahasa Indonesia, lahir no Indonesia, kongkon ngerteni puisine Rendra wae bingung kok. Nggih tak, mboten salah mboten, cuma wong ngomong ngeten niku kelincipen. Nggih tak? Niku sakjane gaweane wong kafir ta ngeten niku supaya gak cekelan karo ulama lak ngeten ta. Terus klayu kula kali sampean, siapa pembicara ini? Waduh, profesor doktor. Nggih ta, al penyakiten. Nggih ta, bangga. Ing mongko mek digrayangi, kapan kon iso ngaji ku kapan? Ngene ngene ngene. Ala wong sik kurak sari agung mawon kok ngomong. Wong sik kulak terjamahan mawon kok sik ngomong. Aja ati-ati kaya ngeten niku. Napa kenyataane? Niki taksurul masajid wal qur masjid tambah akeh, masjid tambah api. Nggih napa mboten? Sing wani ngomong tambah akeh, mboten salah mboten. Dhaipun kanyawi la yumajjiduna aliman illar rajul ba'dar rajul. Dhaipun kanyawi Nabi, kabeh mau mergo kena penyakit siji, gak iso mulyakno wong alim, gak bisa ngergani wong sing soleh, gak bisa sayang karo wong sing bodoh, ngerasa awake sing paling bener. Niki tok penyakite niku. Niki kathah napa mboten niku? Niki kabeh gawane ilmune apik, gawane awak niku sing mboten kuat. Nggih ta? Sinten keju mboten enak niku? Sinten ngomong duren mboten enak? Enak. Iki mek gawane kena kolesterol. Lho ngeten lho. Pun nggih, niku napa? Penyakite ilmu. Punya apa kira-kira saman? Kepingin pinter apa mboten? Agetah. Ngen? Kepingin pinter turwa waras ngeten lho. Nek pinter gak waras gaya apa? Agetah. Pun. Penyakit sing nomor kali napa? Wa afatu syaja'ati al-baghyu. Penyakite uang, eleke uang wani ni ku nopo, kelewat batas, mentang-mentang, ngeta, nge, awak kuat, mentang-mentang ono dekengi, ngeta, mentang-mentang si nok dukur, mentang-mentang iki, adikung adiguno. Mek pun uang sing mentang-mentang niku akhirnya nopo, ndak dekno awak ini ku nopo ngliwati batas. Niki kata nopo mboten niki, nen? Niki lah. Kita barang wis dadi pengurus, dadi anu melalui aku. Waduh, koyo iyo, ngunu ayo jok ngunu. Padahal niku nang pangeran kok wani-wani yo ngadepi dhewe. Nggih ta? Kula kali sampean iku besok teng pangeran, mek mboten dibantu wong-wong fukara duafa mboten jalan ning kene iku. Aja yek-yek ana apa dadi yek nggih. Nggih ta? Pun nggih? Pun napa? Nomor pinten niku? Nah? Nomor kalih nggih nomor 3. Wa afatus samahati almannu. Nggih. Wong sing sok toleransi. Nggih ta? Wong sing sok murah hati. Wong sing sok gak tegoan. Niku nggih kada penyakit. Napa penyakite? Gampang undat-undat.
wingi tak kirimi berkat anu apa barang metu gak nyopo kok urung ngono gak lho jawab niki kita katang napa mboten nek entek niki lho niki kabeh niku mboten kok mboten sae-sae mergo ngrasa nglakoni a undat-undat urung ngono kon gak tak utangi lho coba niki ta pun yak napa kita niku penyakit uang napa toleran hati-hati lo nomor pinten wa'afatul jamal al-khuyala bahayae penyakit uang ayu uang ganteng nengok jual mahal mentang-mentang ayu disopo oh, santik sisan. Nggih ta? Niku hati-hati. Niki katang napa mboten? Sampeyan delok kadang-kadang ana wong nggih saking ayune saking gantenge kathah sing kersa niku mboten nrimo. Moh. Moh. Nggih ta? Sampai ana 10 barang jaluk kabeh bareng moh. Ambek mboy ambek mencep ngono. Nggih ta? Niki mako mergo awake ngrasa ayu niki hati-hati niki makane dadi wong lanang dadi wong wedok niku napa aja nrimo aja nolak lak bingung nggih ya aja nrimo aja nolak diaturno menyang Gusti Allah nggih tak mentang-mentang oh anake sapa aja ngono. Nggih tak gak seneng aku. Aja kula kali sampean kepengin dadi wong sing gen selah aja nolak, aja nrimo. Balik nggih ya Allah, mek pancen niku sae damel iman kula, sae damel kemenguripan kula, keluarga kula ya Allah, monggo. Mek mboten sae nggih mboten ya Allah, tetep napa ditimah secara ba mesemo, perkara gelem tak gelem nang atimu, aja gaya mencap-mencep. Kaya ye-ye oh. Pun nggih, penyakite wong ganteng wong ayu napa? Jual mahal, sampean santet mawon, Pun. Kesuwen. Pun nggih? Pun. Napa malih? Nomor pinten, Bu? Sakniki nomor gangsal nggih. Wa'afatul ibadah al-fatrah penyakiti uang ibadah napa malik uang sing wis istiqomah ibadah niku napa al-fatrah boten semangat, boten giat dadek napa kosong, dadi uang tarikat uang tarikat niku luwe bahaya uang niku boten mlebu napa luwe bahaya uang niku napa mundur maju torekote tinimbang mboten mlebu tarikah mergo wong tarikah niku dasare atine ngrasa duwe penyakit nggih napa mboten dinapak-napakno gak iso berangkat menyang Gusti Allah kepingin dituntun karo para guru-guru iso ditolong menyang ngersanipun Allah barang pun dituntun waras kok kendo loro mane uang kambo niku luwe bahaya tinimbang uang loro nggih napa mboten aja mlebu tarekat sisan nggih ta sampean milih sakniki nggih loro panas saulan waras nggih ta loro panas nggih ta 20 dino tapi sedino adem sedino panas sedino mele pun disambat ngomong nen mele sing mesisan loro langsung wah nek katik pun kena adem panas katik kena senen kemis ditenono nggih hati-hati wong mlebu toriko ojo krono nopo-nopo krono all ojo krono ngini-ngini ngunu krono ngini-ngini aku nak kini seneng nak kono dak seneng hati-hati
Apa mana aku senenge kudu ngene, syarate ngene, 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 katik mele-mele. Begitu temen syarate niku pun sampurna, mboten enten napa-napa, diwalek atine karo Gusti Allah, ya tetep gak berangkat menyang Gusti Allah. Mergo tarikat mboten kenek digawe omong-omongan, digawe krana-krana mboten teng Gusti Allah niku. Menang iko seneng, menang iki aku gak seneng, menok kene seneng, nok kono gak seneng, tambah penyakit. Pun tak pun kula buktekno kanca-kanca kadang-kadang kena penyakit kaya ngeten niku. Ben penyakit ibadah niku napa? Kosong. Nomor pinten? Penyakite. Uang omong-omongan niku napa? Wa afatul hadis al-kadzib. Ngomong api goro ini ku ndadekne no penyakit. Kita. Pun. Wa afatul ilm. Bahaya ilmu niku napa? Penyakit ilmu niku napa? An-nisyan. Kena penyakit gampang lali. Kata kok wong ngaji niku kata barang pun ngrungokno ngaji seakan-akan niku kabeh niku ngerti. Seakan kabeh-kabeh niku ketrima mancep. Gini apa mboten? Mergo setan nyingkre. Gitu. Maksudnya setan niku napa? Maksudnya niku supaya ilmu niku napa? Ojo sampai kecatet. Kata, usweru, anu, gini apa mboten? Sampai nyatet niku mek cara teng kitab Muhibah dipun dawaken qayyidul ilm bil kitabah mek kon rimo ilmu mek kon iku oleh ilmu talenono ilmu iku melalui apa kon tulis aja koncul. Lah niki setan niku pun biasa kalau kula sampean nek kon ngrungokno ilmu niku modele iku ketrima kabeh modele koyo ngerti-ngerti yo pancen ngerti waktu niku. Ngeten, tapi mungkin sampean metu baru mungkin dibaringi setan maling ngomong apa ya? Nah nggih. Getun gak nyatet. Nah niki. Dadi napa? Bahayane ilmu niku napa? Lali. Ben, nomor pinten? Wa afatul hilmi as-safahu. Bahayae penyakite uang toleran, cemburune kurang, gitu? Tersinggungnya kurang, gitu? Artinya cemburu bener, tersinggung ben, ngelembre. Uang sing koyok ngeten niku napa ndadekno as-safahu, ndadekno uang sing kendu. Ibadai kendu dikongkon nopo mawon males tanggapi niku mboten cepet lak wonten ta ya wis ngono iku ngelemprek niki bahayai uang terlalu toleran wis gak apa-apa ala wong ngono bae nah nggih ta justru sing sae niku apa kok ngono karo aku ana masalah apa kok iso ngono wis gak apa-apa lah ngeten niku ngeten sampean gampang tanggap dhewe gak apa-apa wis tembes pokoke apa darine pangeran nggih tadi lahi taala setengah wali tapi wali remek nggih ta pun uang sing koyo ngeten iki susah nggih ta mboten saged semangat pun nggih pun nomor pinten. Dan wa afatul hasabi al fakhru niki bahayai uang apa ngego uang sing duwe turunan iku basa niku gumedhe mboten awake sing cukul
turunane sing digedhek-gedhekno. Niki kathah napa mboten? Kadang-kadang nok desa-desa niku lho. Nggih ta? Enten siji ustad napa kiai niku timbul. Nggih ta? Semangat, maklum wong pancen kadang-kadang niku ustad anyaran. Nggih, pancen kiai pindahan, nggih gedang mek dipindah niku lak lemu ta. Semangat Kanjeng Nabi hijrah, semangat. Nggih Sayyidina Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir nggih tak pindah teng Hadramut, semangat. Mek pun ilmu gedang niku dienggo pindah. Lahir Surabaya, kerja Surabaya, males. Nggih napa mboten? Pindah Jakarta, semangat. Mencari suasana baru. Ada nggih ta? Mencari kehidupan baru. Kadang-kadang kiai nggih ngeten. Enten kiai monco niku. Wong pancen kiai niku melok Kanjeng Nabi kok. Sing akeh niku pancen pendateng. Kiai asli nggih sing sak desa mboten semangat. Kadang-kadang niku begitu ana semangat kiai sing teko njaba mboten trima. Kadang-kadang niku kiai kapan niku kiai anyar nggih ta iku wak kiai teko anyar ta nek aku ki asli. Nah niku asli apa ben tehel. Nah, mek pun tehel napa? Nggih pun loro tok tehel niku. Mek mboten dintuti nggih dileri pun. Wong tehel sampean niku. Niki nggih, dadi niki napa? Dawuh-dawuh kaya ngeten niku napa? Kados ingkang dipun dawuhaken dening para ulama sufiah dawuhaken napa? Man fatahu hasabu nafsi lam yamfa'hu hasabu abi. Mek uang iku gak cukul dhewe, ojo mana babakan ilmu saka ngersanipun Allah, babakan dunya wae. Senajan bapakmu pinter, senajan wong tuamu sugih, mek kon dhewe gak iso ngramut, gak iso cukulno, gak iso meningkatno, ya bakal entek. Yo timbulo dhewe. Mek pancen temen gawa wong tuamu gawa leluhurmu sing mulya ya ayo tiruun sing wutuh aja kon kurangi senajan ilmune mboten nututi paling mboten lelakone akhlake monggo nggih ta perkara ilmu mungkin mboten saged nututi perkara amal perkara napa perkara akhlak insyaallah saged nggih napa mboten insyaallah pun niku napa penyakiti uang duwe turunan pun nomor pinter niku wa afatul jud asarofu bahayai uang welas gitu bahayai uang gak isoan heh napa akibati asarofu bakal royal bakal napa tabdir akeh wong-wong niku gak isoan karo kanca welas karo kanca sampai tompo perhitungan niku sae mboten sae kudu weruh aku bantu kanggo apa aku ngei kanggo apa nggih ta napa malih oleh welas wae kala napa cuma dibuat alat agar orang itu tunduk kepada dirinya. Wis bisa jimale niku pun. Pun niku napa? Niku termasuk bahaya-bahaya ingkang sampun dipun aturaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun niku secara komplit didawaken dening Kanjeng Nabi. Nggih, pun. Sakniki pengalaman sufiah. Niki terus napa terus? Sebabe napa? Ngeten nggih. Mungkin lak minggu malih lak prei to nggih ta. Minggu kedua malih prei riyoyo. Nggih. Prei nggih enak prei niku enak. Enak napa mboten? Enak enggak anak-anak? Lho, enak ngeten lho. Pun. Ayo sakniki kula tak nyeritakno penyakit-penyakit sing dipun alami dening para ulama-ulama sufiah, dening para aulia-aulia Allah. Coba niki sepat kula catet.
afatul ilm al malalu. Penyakit bahayae elee ilmu niku napa? Kenek penyakit bosen. Kita kathah arek-arek sekolah niku wis kadung mlebu semester 2. Nggih ta? Semester 3 males Pak anu Pak. Nggih ta? Pindah malih. Nggih napa mboten? Elmune oleh kon godak le, elmune iso kon kon napa niku? Kon tarik tapi umurmu waktumu gak iso kon tempuhi. Nggih, niki lah. Pun penyakitnya ilmu niku bosen. Siji. Wa afatul amal ru'yatun nafsi. Bahayae eleke wong iso nglakoni ibadah zikir menyang Gusti Allah niku napa? Awake ngerasa iso nglakoni. Wis sembayang yo. Wis zikir yo. Sori pek tinimbang kon. Nah, coba. Nggih ta? Wis mari kene. Sing seneng kula niku mek ngomong kali angkatan niku seneng kula niku. Angkatan ini menjeluk kumendan ini kulak mesti siap. Nggih ta? Anu, Bambang, siap. Ngeten, kula niku tuman ngomong kali angkatan niku ngeten. Bambang, sudah sholat? Siap. Belum. Ya, repot kula niku. Nggih ta, wong angkatan. Nggih ta? Pun nggih pun ngeten niku. Ngene. Bang, sudah makan? Siap. Belum. Wah repot niki. Niki boleh dihormat, dianu, dikongkon nempu. Ya semangano. Nggih ta? Niki lho. Pun nggih, niki. Pun. Niku bahaya ilmu, bahaya amal. Sing nomor 3 wa afatul akli al hadharu. Bahayae uang akale pinter. Akale wawasane luas. Tapi mboten tahkik, mboten yakin kena penyakit nopo. Kena penyakit selalu khawatir. Saman dulu no pakar-pakar niku. Ini begini, begini. Kalau pendapat ini begini, anu begini kama kola. Ngempon, kabeh niku bener. Sing saman pundut niku pundi, nanti dulu. Niki penyakit akal niku. Nanti dulu, kita lihat dulu keadaannya. Ngomong wis rong jam gak ono keputusane. Niku pakar-pakar niku sing kathah niku. Elmune gak ndadekno keyakinan tapi ndadekno bingung karo awake dhewe. Mek bingung awake dhewe mboten napa-napa, sing dibahas urusan umat, sing dirungokno karo umat, sing umat keadaane kaya ngeten, sik ngedebus tok mawon. Ngomong niki kata napa mboten? Wa afatul akli al hadharu. Wah kaya itu kalau anu gak kama kola berarti Coca Cola sesuai. Gitu pun niku pun biasa wong tore kok aja dibujui permainan koyok ngeten niku. Gitu podo premane niki. Ngeta, kadang-kadang wong tarekat dianggap gak ngerti permainan koyo ngeten. Ngerti, insyaallah ngerti. Cuma gak wani ngomong. Kuatir napa? Kuatir duduk timinge mboten tepak waktune. Ngeta, niku penyakite wong ampun ta. Bon, nyak napa kira-kira? Nomor pinten, Bu? Nun. Wa afatul arif al-zuhur min ghairi waridin min jihatil haqqi ta'ala. Penyakitnya wong makrifat menyang Gusti Allah. Lho wong makrifat gak ada penyakitnya. Nek ngerti sama pengen jadi nopo. Penyakitnya wong makrifat teng Gusti Allah niku nopo al-zuhur. Kepingin duduk no, kepingin nopo menonjolkan diri. Ngomong ah, kan?
Napa sih menonjol diri ini wong makrifat itu dah sepundi sih? Nah, ini kita mulai. Jambiran nih. Alon-alon nggih, mboten napa-napa nggih. Bon niki napa insyaallah mangke nggih, pun tak ngen kon gampang nggih. Niki kula omongno. Mek teng Al-Qur'an iku dipun dawaken napa? Dening Gusti Allah, inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amal. Apa wae sing tak dadekno nok ndukur bumi iki minangka hiasan, ilmumu minangka hiasan, ibadahmu minangka hiasan, zikirmu, perjuanganmu, kabeh niku cuma hiasan sik durung lungguh nok hakikat sing dirudai karo Allah. Merga niki minangka hiasan napa dhewe Allah linabluwahum tak uji ayyuhum ahsanu amala, sak pira kon sing luwe apik oleh temen menyang Gusti Allah. Nggih ta? Mek kon sik nggawa-nggawa awakmu berarti sik durung kon. Lah mirsani menika dawuh dipun dawuhaken dening para ulama thariqah. Al-mutazayyinun salasatun. Uang sing sok molesi menghias dirinya dengan kepalsuannya niku enten tiga. Siji enten mutazayyinun bila ilmi, modele kaya alim-alimo, modele kaya hebat-hebato, tapi ilmu ini cuma minangka alat kepentingane hawa nafsune. Iki siji. Nomor kali mutazayyinun bil amal. Amale niku lelakone niku napa? Cuma minangka hiasan. Mboten semata-mata krana Allah. Luwe-luwe mek wong niku wong dadi pengarep. Ngarepe wong nggih ta, kaya iya-iya. Cek resmine, cek dinese. Nggih ta? Tapi barang ibadah dhewe saenake. Niki kathah napa mboten? Mereka gelek kula omongno, wong serbanan iki ya apa? Wong jubahan iki ya apa? Apik. Mek diunggahno maneh mergo tuman iku di diagem karo Rasulullah, berarti ku sunnatul Rasul. Ya. Mek wong umum. Tapi mek kiai dorong tentu. Mergo napa? Kadang-kadang kiai niku napa? Gelem dekne jubahan, gelem serbanan, mergo waktu dinas ngarepe umate, tapi barang sembahyang dhewe kaosan oblong. Salah, mboten salah, padha benere. Cuma ayo ngomong nok jerone atine minangka ukuran. Ojo sampai kaya ngono, mergo minangka uswatun hasanah. Bukan mboten nyalakno, torekot mboten nyalak-nyalakno, mboten kejujuran. Niki. Sing nomor tiga, napa? Wa mutazayyinun bitarkit tazayyun. Enten uang niku menghiasi dirinya, tapi dengan napa? Dengan meninggalkan hiasan zahir. Modele gaya wali. Kita mek dijak ngomong dos pundi Gus? Allah, Allah. Matur yai, niki dos pundi? Aja ngomong ngono. Aku mek ngomong dunya iku rada anu. Ya niki lah. Kita mboten nonton, stop, stop, stop. Modele mboten doyan napa-napa. Kita pun biasa mawon. Ola napa wedi niku? Nggih napa? Ah niki. Mangkane akhire napa? Uang niku enten wong alim, enten wong zahid, enten wong arif. Mek wong alim mboten enten malih tujuane supaya mulya. Nak, sing pinter nak ya. Sing jagoan ilmu nemu nak supaya besok kon dadi iki nak. Nggih napa mboten? Mek kanggo wong sing gak patek kuat,
Mek Allah Ta'ala niku Ar-Razzaq. Kon nak sing pinter nak, mek wis kon pinter engko kon enak duwe kedudukan, uripmu enak, uripe, uripe mangan. Ngerti ta? Bon. Mek wong zahid sing mboten kepingin terikat tergantung kali dunya, napa? Selalu wedi, kuatir, selalu njogo. Tapi mek wong arif mboten enten, dia pun saentene. Kenyataan ini ngene ya wis ngene, gak usah kate aksi-aksi niku. Sing penting dibalekno teng Gusti Allah. Ngene apa mboten? Nggih sing gelek kula gawe conto niku lho, kados tiyang Malaysia nika sing ngomong kali kula, "Yai, kula niki dos pundi manah kula, Yai?" Napa? Kula niki manah kula mboten kuat, Yai. Kula niku mek ndelok wong ayu niku. Kula jawab padha. Ngeta. Malah kiai ini luweh nemen le. Ngeta, sangkingan ta, wong wis kero aku kiai, dadi gak patek wani. Mbok menok mburi le. Ngeta, wong luwe wedi karo wong timbang karo pangeran. Ngeta. Lho ngeta. Terus kenapa kamu kalau begitu? Nggih terus pundi ae wong kula niki mboten kuat nggih kula merem-meremno napa ya Allah astagfirullahal azim coba kula takokno waktu kon merem-meremno ku ya apa nang atimu saya ketok-keton nggih ya padha bae ya iku barang melek doyan maneh nggih ta nah niki sing dibutuhno mal farku bainal kasful kasful rabbani rahmani wal kasful syaitani nah, niki ngene ro nggih ta dadi pancen nyebut nang pangeran niku Allah astagfirullah tapi ketok nemple melek lho kok tambah ayu wis totokno wae lho niki lho ya napa kira-kira sampean nggih napa mboten. Walah padha. Dadi kula niku seneng mek sampean jawab nggih niku dadi napa kiai karo murid e padha. Nggih ta? Dadi napa enak gak tambah beban dosa. Nggih ta? Lah niki lah. Lah niki mek maqam Syekh Abu Zaid Al-Bistami radhiyallahu an kon sing koyo ngene mau faqat asyrakta billah syirikon. Atimu ngomong subhanallah, atimu ngomong innalillah, atimu ngomong ngene, modele lisanmu ngomong ngono tapi atimu gak koyok ngono, syirik kon. Gak jujur mboten kok syirik Islam mboten, mboten jujur faqat asyrakta billah, gak jujur kon. Lisanmu ngono fotone nok jero. Cing dos pundi ae yo ngene bae laisal jamal illa jamaluka ya Allah dibalekno teng pangeran duh ayune nggih ya Allah mboten enten ayu sak lintu panjenengan ya Allah mek pancen ayu mergo panjenengan sing ngayokno lho ngeten dadi methuk ayune lho ngeten alhamdulillah lho ngeten tok mawon pokoke syaratte siji aja dibaleni lha niku lho. Nggih ta, ngene. An-nazratul ulalak wasaniya alek pening pemandang pertama niku minangka nikmat saka Gusti Allah, sing nomor loro minangka penyakit. Nggih sampean ndelok. Alhamdulillah. Ngeten. Alhamdulillah. Ditutno wae. Nggih ta, dadi nek ngeten sae. Pun mungkin sampean nglencer teng TP mriko. Pados nopo? Pados alhamdulillah. Nggih ta? Lah, pun. Lah, niki nopo? Niki sing nopo? Penyakit wong arif nopo? Adzuhur. Min ghairi waridin min jihatil haqqi ta'ala. Terlalu ndodokno. Nggih napa mboten? Wong kadang-kadang niku enten wong lelakon niku tindak mriki niku. Nggih ta? Bengi-bengi mek pun mriki niku jam kali jam 3 dalu saben-saben niku kita numpak sepeda motor kadang-kadang nopo ngeten nggih blangkonan kalau gayai Sunan Kalijogo
mlaku. Ngeta. Sae, sae. Cuma kon niku kanggo sapa? Kanggo tuntunan umat, tanutan umat apa kok kan kanggo urip awakmu dhewe? Mek kon kanggo ngajak umat sing cocok karo zamane. Ngeta, gak usah kok gaya-gaya koyo Sunan Kalijaga barang anu, gaya kok mboten men biasa mawon lah. Ngeta. Syekh Dawud At-Ta'i. Ngeta. Siji tempo nganggo celana jin. Celana mawon pun jin apa maneh sing nganggo. Ngeta. Celana jin. Mlaku teng kota, ketemu murite. Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam. Lah kok boleh ngeten Yai? Lho ngeta wong kaget. Wong biasa jubahan kok jinjinan. Ngeta. Napa jawabipun? Ngeta, jawabane tandane wong ikhlas iku oleh nutupi keapiane padha karo nutupi keelekane. Mek kula kalih sampean mboten, mek apik diketok-ketokno barang elek sing iden. Ngeta. Siji tempo Syekh Dawud saking kesusune. Monggo klambi niku kualik, nglencer. Iya, assalamualaikum, salam. Matur Yai, napa? Rasukan panjenengan niki lho. Napa? Kualik. Babah. Aku mau kualik krana Allah. Saiki genalak krana kon, nyengre. Nggih ta? Lho ngeten, wong gak ngrugekno wong bae kok. Lho enak mawon wong makrifat niku. Nggih ta? Ngeten nek cara dawuh pun Syekh Abdul Abbas Al-Mursi radhiyallahu an man ahabba dzuhur fa huwa abdul dzuhur wa man ahabba al-khafa fa huwa abdul khafa fa abdullah azharahu am akhfa sawa. Nek wong iku seneng menonjol nggih ta dadi berarti napa kaulane menonjol. Nek wong kepingin sing iden gayae kaya kukru-kukru oh ya kaulane kukru. Kaulane Allah, nggih pun biasa mawon, menonjol gak menonjol, diakoni gak diakoni, ya wis kaya ngene iki wis. Sing penting napa? Melok peranatan sing ditetepno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah niki penyakite wong makrifat. Nomor pinten? Nen? Wa afatul mahabbah. Bahayai wong cinta. Cinta niku sae, tapi bahayai niku enten. Napa bahayai wong cinta niku? Asyahwah. Mempunyai perilaku-perilaku napa sing dipaido dening Gusti Allah melanggar saenake dhewe. Nggih napa mboten? Melanggar aturan, nggih ta? Niki saking nemeni cinta. Niki. Bon nomor pinten malih? Ngen? Wa afatut tawaddu azillah. Wong andhap asor niku sae. Yeah. Tapi bahayai wong andhap asor, nggih. Napa? Rendah hati niku napa? Dadekno awake rendah di gak teges. Nek pancen angel, dalil kali praktek niku angel. Nggih napa mboten? Kadung kulino rendah diri, akhirnya apa rendah hati jadi rendah diri. Nggih padha mawon kali wong pinter nek mboten pengalaman niku lho. Nek cara hadis sapa wong sing mulyakno wong sugih, nggih ta? Mergo sugih faqad dzahaba sulusudini. Sepertelon agama ini ku ilang. Gini apa mboten? Sapane wong mulyakno pejabat meta mergo jabatane. Nah, kabeh niku enten kabeh, tapi mergo mboten kulino kadang-kadang niku. Nggih ta? Beda, oleh ngurmat niku beda, barang dijak nang gubernuran rada kicrut. Gini apa mboten? Barang ketemu nang pejabat iki rada cilik ati. Nggih ta?
Niku mergo napa asale mergo becak-becakno karo wong sugih karo wong melarat. Wong melarat akhire mboten krasa dadekno mulyakno nang wong sugih. Mulyakno nang pejabat mergo jabatane, mboten dimulyakno mergo dilunggukno Gusti Allah mboten. Ben, napa niki terusane? Sabar niku sae napa mboten? Tapi enten bahayae. Wa afatus sabri asyakwa. Bahayae wong sabar niku napa? Gelek madul karo wong. Kulo tak takon. Mek sampean kali kula niki susah melarat. Kira-kira akeh pundi? Nemen pundi oleh ndonga teng pangeran kalau cerita karo wong. Ngomong apa? Nen? Sing akeh cerita karo semangat. Ya apa keadaanku ngene, anu kok dengan penuh perasaan. Nggih ta? Wong tibane wong sing sampean critani, sampean utangi, paling jawabane ndak ada uang. Nah niki bahayae napa wong sabar. Pun nomor pinten? Wa afatut taslim at-tafrid. Niki. Bahayae wong pasrah. Ya. Bahayae wong trimo. Bahayae wong tunduk niku napa ndadekno pepeka ndadekno mboten korek koreksi wis apa darine kiai wis apa darine mboten oleh ngeten niku nggih ta masih wong mlebu to rekod niku nggih enten enten anune wayahe napa sampean kudu pasrah wayahe napa sampean kudu mboten tri. Mboten trimo, mboten kok ingkar mboten. Nggih, niku bahayae wong tunduk, wong pas pasrah. Pun. Wa afatul ghani at-tama. Bahayae wong sugih niku napa rakus. Enten wong sugih mboten rakus? Coba ngomong. Enten wong sugih mboten rakus? Nen? Enten. Enten wong dagang dadi sugih mboten rakus? Engke sing jawab. Kangelan. Lho kangelan. Napa kula kula omong angel niku? Wong dagang niku wong bisnis. Ojo maneh rugi. Untunga mek wingi 100 saiki 50 ngersulae ngalang-alangi wong melarat. Kok ngeten iki ayu wong kula ngirate dodolan kok. Niku penyakite. Mangkane akhire timbul istilah wong bisnis niku harus memenuhi target. Saman takokno, mal farqu bainat target wa takdir? Iki lho. Nggih ta? Niki pokoke sakmene. Jadi maknanya tentang pundi uang sugih niku mboten enten marine. Bagaimana meningkatkan? Bagaimana meningkatkan? Kita, lah kok niki dijenengi tomak mergo mboten imbang antarane sing kewajiban kesugiane nopo male disampurnakno karo sedekah mboten imbang. Niki lah. Akhire angen-angene sing kaya ngeten niku nopo? Fi hukmit toma. Ben nggih, dados napa? Ing dalem kewonten ingkang kados mekaten, kula kalih panjenengan napa? Donga dinunga.
Muga-muga pinaringan dawa umur, pinaringan dawa umur, pinaringan dawa umur, pinaringan jembar manahipun, pinaringan sihah wal afiyah, saged kempal malih wonten ing menika majelis, lajeng sami-sami ngelenggahaken manah kita sedaya dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, lajeng sedayanipun kala wau ndadosaken manfaah, ndadosaken kebukaipun manahipun kula lan panjenengan sedaya pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Rabbana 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 ya Allah ya Allah ya Allah ya Hannan ya Mannan ya Qadimal San umnun alaina ya Allah umnun alaina ya Allah umnun alaina ya Allah wa alaihim ya Allah بالصدق والصفا والوفا في الأقوال والأفعال والأحوال واجعلنا واجعلهم يا الله من الصديقين والمصطفين الأخيار في الحال والمآل وثبتنا وثبتهم يا الله إن جواز صراطك المستقيم وبلغنا وبلغهم يا الله إلى شرف جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في دار النعيم وأمدنا وأمدهم لذة النظر لوجهك الكريم هذا كله يا الله بحقي وسري ونوري حبيبك الكريم الرؤوف الرحيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار وأمدنا لذة النظر لوجهك الكريم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة. We'll be right back.